kawula ngaturaken wara-wara wigati bilih badhe dipun awontenaken dawuh kasepuhan ngangsu kawruh benjang dinten Ahad tanggalipun 18 Mei kawiwitan tabuh pitu dumugi asar insyaallah. Mapanipun wonten Masjid At-Taqwa iku sak pinggiripun Rawa Jombor Bayat. Jenengan tindak Rawa Jombor ku enten masjid paling ageng, menorone paling mencorong. Nah niku ten mriku niku. Mila dumateng para jamaah ingkang sampun ngancik yuswa paling sekedhik 50 taun menginggil, monggo sami hangrawuhi adicara daurah irah-irahanipun rembukan wigati kanggo nerangake klerune wong nindakake salat. Niku sampun wonten 200-an pendaftar saking mawarni-warni laladan wewengkulan kutha ning boten ngantos 1000 kutha nggih. Mugi-mugi mangke saking jamaah Jampiati ugi wonten ingkang kersa hangrawuhi pahargyan ingkang langka ingkang nembe sepisanan kita wontenaken wonten Kabupaten Klaten niki.